Ya tak rasa-rasane bojomu ki ndak penak. Sampeyan ngomong Sabar toh. Sabar. Kowe arep ngopo? kok bojoku ra penak ki lho. Ndek iki lho penak jajal aku sapa ngendingi pindho. Lah iya, Kowe ki tak benerne. lah iya aku iki Sing rono. bener ki, heeh. Aku iki rono lawang murah nek bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora enak. Lah kok ngengkel lho sampean iki ya. Wong sing rono ki aku ngengkel nyampur sampean. Terus piye-piye lek merono piye? Lah iya, lawange ora nek bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapakne. Tak foto. Di dulure Mas Eko ya wis suwe. Lagek. Urung enek setahun. Dulur nyambut gawe kuwi lak ra Oh ngerti ya, to. iya. Kula ki dadi dulure Mas Kluthuk nggih dangu. Lek percaya lek karo aku suwi percaya kecilik karo aku. Tapi lek dulure Pak Eko urung enek setahun. Lagek. Wah, diambung tangane. Iki disyuting lho, Mas. Iya, saya. Aja rene. Wangi lungguh kono lho. Bene pancen tak pameri iki ya. Gelem bali ora? Boten. Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Jamu saiki. Malah hei, kowe aja jopo. Aja jopo. Aja kemerga. Gak ngono lho. Bareng aku dadi romlah rawani nyapo-nyapo. Jenengan yo merdu yo sigrak kepenak. Kompak lagune ning ora kompak metune. Sebabe Lah lagune kompak metune kaya perang ning gone jalur gasae. ngopo? Lah kene dador-dador. Ayo ngoten niku bot-bote memeriahkan suasana dalu menika. Siji memprihakan karo ngedu banter ndi contongi daglan karo mercon. Iya. Nggih, Mas. Matur nuwun Ditimbali salam hormat nggih. warga masyarakat Candi, Mas. Amin. Ayo. Salam hormat, salam takdim kula kagem sedaya para sesepuh bini sepuh ingkang lenggahi dalu punika. Mboten kesupen lan kadalumpen sedaya jajaran Porko Bimcam Muspika sedayanipun ingkang lenggahi dalu menika insyaallah kasengkuyung warga masyarakat Candi dadosaken nikmat lan manfaat dalu menika anggenipun gelar ringgit pacuca. Iya. Ridho lan hidayahipun tansah mayungi warga Candi pinanggihna barokah kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Wah. Iki Mas Eko 4 tahunan loh Mas Candi iki, Mas. Masya Jadi Allah. saben 4 tahun mesti diadakan pagelaran wayang. Saestu. Ya, Kula ya ming meling siji jing melih dicedhakke panggung. Napa? Wah, dandane teng mriku munggah ora umum. Mrene Mbah Care kok. Wah, Mbah Cari sesone goleke pinggir nggon kene lho panggung bae. Melaku kok kono kene iki genep 2 jam anyang-anyangenan. Ya ora no. Bangsane. Umpamane yo awake Kula dhewe. ngeten Mas Eko. Nggih. Piyayi ngriki, piyayi candi. Niku kenging dipun wastani piyayi ingkang bijaksana. Sebabe Loh, tata tertib dalam menjadi tolak ukur penonton. Ini menjadi acungan jempol mendapat apresiasi dari Bibu PLT Bupati Ponorogo. Mula tepuk tangan kagem masyarakat Candi. ya, wah hebat. Ngoten Mas. Penjan persani kaya ngeten iki krika lenggah. Heeh. Masya Allah teng ratan Mas. Iya. Wih, turu niku teng telecek niku. Ya menikmati lewat layar kok pripun. Jangan kaya modelnya kaya ning rumah sakit. Kae lho, Mas Kluthuk, mbok melu-melu omong lho. Mriki mboten iso omong mikir dalane kaya mbah niki wau lho kula. Wong Mas Kritik le omong diruwili kaya ngono kok. Omong Mas, omong. Dina iki panjenenganmu ditimbali dening panjenenganipun ingkang amengku gati. Heeh. Bapak Jumino. Jumeno. Jumeno. Iya. Bapak Jumeno, Bapak Lurah. Kempalan kajet kalian warga masyarakat. Leres gumalong nyawiji. Heeh. Anggenipun ngestreni bersih desa. Desa. Jajali. Napa sing sampean omongne tentang bersih desa? Ora ngisi-ngisini lho, aku karo Mas Eko ki ya. Dari aku ngomongnya bersih desa, mau wis sama ngomongnya ket sore mau kok, tidak aku bawa ngomongnya. Loh, paling tidak ada penekanan bahasa no. Ora me saya tapi panjenengan uga ikut di dalamnya. Ngono lho. Ya ngeten lho, kula niku lek trimo Desa Candi. Ini satu kebanggaan bahwasanya walaupun 4 tahun sekali ini terlaksana. Sing penting warga masyarakat Candi ki ora lali karo budaya ning awake dhewe. Alhamdulillah. Mergo asor luhuring bangsa gumantung marang kabudayan. Apalagi saya itu susah nun sewu nggih Mas. Kula niku begitu walaupun kula niku jarang mriki nggih. Nggih. Begitu kula teko mriki kula gumun lho Mas. Sebabe Candi ini bisa dinamakan salah satu desa sing gemah ripah loh Jinawi, tanahnya subur. kok iso sampean roh ngono kok. Apa saka ngisor ndelok tetanduran? Aku mau teko rene lagi begitu aku mau munggah rono ya. Iki mau ndak masalah. Nggih. Begitu munggah ning panggung iki saya itu baru melihat bahwasanya kesuburan
daerah candi, desa candi itu bisa diutamakan, insya Allah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Indonesia. Alhamdulillah. Dadi lemah iki subur ya, Mas. Subure ra umum lho. Titik Buktine. titikane apa titik? Saking subure, non saya lho, rijinge tukul gedang lek ra candi. Iki dudule bahwasanya Kuwi saja. Iki terap dincep nerene ditempleki gedang sak tundun iki karepe kanggo sesaji. Wong Jawa ora ninggake Jawane sing ninggake tata krama Subasita anggon kejawane gedhe. tak kira lek rijing tukul gedang iki mau. Masaku kok. Kowe iki marahi sing mbok sawangi ora kok ndelok kahanan sing ngene iki kok. Dadi aja nyalahne gedang, Pak. Gedang ki sasmitone muga-muga insyaallah warga masyarakat candi sakwise ngeleke pagelaran ing dalu menika, gedang menika gegayane oleh pepadang. Apa sing dicakah dening warga masyarakat candi insyaallah bakal diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hebat ya. Lah, inggih menika gedang menika gagahan ingkang pinaringan pepadang. Sedaya menika Pak, wapu iki. Gedang niku gegayuhan ingkang saged Gegayuhan insyaallah bakal oleh pepadang. Oh iya. Dadi pagelaran ing dalu menika iki ora mung ndelok hiburan tok ning tirakat. Jarene para winasis tirakat paling abot ki ya mung melek. Dadi sedaya menika tirakat. Muga-muga tirakate kabeh warga mereka candi ing dalu menika oleh apa sing dijangkah diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. saiki yen sampeyan iso mengartikan gedang oleh pepadang. Lho nggih lho. Saiki desane candi iki. Candi menika saka tembung can menika nun saka tembung nun sewu lho Pak Eko. Nun sewu Pak Eko. Sik dulu tak mikir dulu. Iya. Iki Mas yo piye-piye masyarakat candi iki masyarakat sing cerdas. Can menika saka tembung candak. Iya. Candak ki kecekel. Tegese apa sing dijangkah, apa sing disuwun insyaallah bakal kecekel. Menungso kang urip ning alam dunya ki sing disuwun apa to? Sing dijaluk apa to? Sing dijangkah apa? Sing dijangkah ya kuwi urip ayem tentrem. Iya. Ayem tentrem ki piye to? Ayem tentrem ki keluargane ayem, warga masyarakate ayem. Iya. Internali oleh, eksternali ya oleh. Jerone entuk Jabone ya oleh, Pak. tembunge bahasa Inggris. Nggih lho, Bos. Tembunge bahasa Inggris piwon? Tembunge bahasa Loh, Inggris. kok bahasa Inggris nyapa to jane gitu? Wapu Kula ya. terusnya Mas Widik nika. Kuwi ngengkel nyapa to jane iki ya? Jabane entuk jerone Loh entuk. iya, menika bisa dinamakan bahwasanya masyarakat sini bisa menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Ini yang dalam pelajaran itu bisa dinamakan simbiosis mutualisme. Wah, saling saling menguntungkan. Masyarakat yo cedek karo pejabat, pejabatnya insyaallah yo apa nuruti apa sing dadi masyarakate. Iya. Ndi. Menika saka temu ndi, ndingkluk, Pak. Wah. Wong kene iki sugih ora ndangak yen nun sewu. Sugih ora penak malih. ora ndangak, sugih ora malih. Nang tetep ndingkluk andap asor, ora seneng pamer dodo. Niki wong candi, Pak. Iya. Masyaallah. Loh, Kepala desane Bapak Jumeno. wis mulai wong e. Mulai. Oh, urang Mbak Lurah kok kesusu kondur apa ya mungkin. Mbah Lurah Iya. pucuk pimpinan desa kok kondur ki. Ngapa kok iso? Kok kondur? Ya Mbak Jumeno. Menika jumeneng. ya. Jumeneng ki linggo dadi bapak kepala desa. Jumeneng iki berdiri. Jumeneng iki Lah berdiri. berdiri lah ya bal linggo terus ngadeg. Arepe linggo to, Iya. tibake udunen terus ngadeg. Kowe iki nek pinter ki aja cepet-cepet. Pinter ki alon ngono lho. Aku lek tak kalem-kalemku goblokku teko. Jumeno. Jumenoh menika jumeneng. Bapak- Ngadeg dadi ke bapak kepala diesel menika. Bapak kepala desa. Bapak kepala desa sok kalau yang ngurusi diesel barang. Iya. Pancen jenengane Loh, iya. senengane nandur brambang. Nantul berapa ki Kuwi nggih nggih diesel, nggih setrum, ben Iya. tikus ora kesetrum. Juki Jumeneng ngadeg. Jumeneng asta dadi lurah ki ora gampang ning angel. Apa meneh ning desa dalam lingkup kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Nek nggone kota dipilih oleh Bapak Wali Kota. Ning nek kabupaten itu dipilih oleh rakyat. Iya. Jadi alhamdulillah Bapak Jumeneng itu dipilih oleh rakyat. Amin. Insyaallah apa yang menjadi kepentingan rakyat dikembalikan untuk rakyat. Ya, Alhamdulillah. Jumeneng iki ngadeg. Nggih. Terus Menangi menang. Wong dadi lurah ki golek menang ora menang golek menange dhewe ning insyaallah tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. ya. Walaupun sekarang program pemerintah pusat itu banyak MBG yo enek, Koperasi Merah Putih yo enek. Ning beliaunya ora golek badi untuk kepentingan sendiri tapi untuk kepentingan untuk warga masyarakatnya. Nyatane prasaja. Prasaja jujur tuh penting, Pak. Sederhana. Sederhana. Gawe klambi suwek sithik Buak, diguak. Pak.
Celana suwek sithik diwehne wong. Songkok suwek sithik Diwehne wong. Iki mau bayari sampean. Enek dhuwit 20.000 suwek. Wah, disolasi, Pak. Niki Mas. Kok ndak diweke uang? Sik payu. Oh, Iya. Jumeno. Jumeno. Noki noto. Noto warga masyarakat itu yang selalu diutamakan karena jadi bapak kepala desa. Iki contongmu ki mbok ra ngisin-ngisini to. Jadi bapak kepala Sing bener ki bapak kepala desa. Bapak kepala desa itu selalu mementingkan kepentingan masyarakatnya. Dan sudah terbukti bahwasanya Pak Jumenom niku sampun ngasto 2 periode. Dua kepemimpinan. Lho nggih lho, Bos. Insyaallah iso ngancik Lho saged lho. Lho iya lho. Wong ki lek nuwun sewu, dadi lurah ki lek gege mangsa urung ngantek sak periode diduk nek karo masyarakate. Kuwi tergantung Kebijakannya. Iya. Dan cara cara kepemimpinannya ana ning desa, Pak. Dan tapi Pak Jumenom lho, terbukti Pak Jumenom, gitu Pak Jumenom. Ndi wong ya? Kowe iki kok nggih Pak Jumeno endi wonge kok iso. Pak Jumeno ki sik teng wingking jagongi tamu. Lho, Pak. Bener. Ya ora? Mula Loh. dalam internal manajemen ki ditata Mas. Penting Pak, apa meneh koyo Pak Carik. Nggih mboten? Nggih. Pak Carik iki Pak lho. Yohan. Pak Yuhan. Garwane burik iki. Lho, Ket yo. burek contongmu ya iso. Wong garwane ayune kaya ngene kaya. Wis to ayu kok dadi bojone Carik. Kuwi malah lek diceluk malah ngisini-sini. Ngopo? Pak Carik lek nyeluk piye? Ya Pak Rek. Pak Rek lek bojone Burik. Lah, burik. Ya. Ya ora, Pak. Iya, Lah, iya. burik menika lho, Sewu. Aja mbole burek. Hakine bojomu ya saiki dadi bendara desa. Nah. Ayo. Iya kowe malah kena. Ayo. Lagi kan burek, lek bojomu dadi bendara. Saiki Bojoku dadi bendera desa lek nyeluk bedes bojoku iki. Kok iso? Lho iya lho, lah lek sekretaris desa nyeluk apa? Sekdes. Bojoku bendera desa, nyeluk apa? Bedes. Lah, bojoku celuki bedes. Angger budal iso no, sugeng enjing bedes. Bedes. Ora masalah. Lah kok bojoku nyari. Tapi no lho Pak, niki kula niku salut kali warga Mekat Candi. Pripun? Walaupun Pak Carik ngasto dadi Carik ning garwanipun Bu Carik menika ora mung lingguh tok ndelok tontonan wayang bengi Wah, niki. tenan. Ning tetap berpartisipasi ikut meramaikan pagelaran wayang pada malam hari ini. Jeneng ngono Loh. ikut berpartisipasi. Iya. Ya lah. Ya lah. Tiba ora cakapku dah cakapmu ya. Aku ketularan kepala desa. Iki penting lho Pak Eko. Iya. Puri sebagai seniman Eh, oleh Tole Yohan sebagai Carik. Cari. Itu seperti prinsip hidup saya. Pak Eko seniman garwane PNS guru. Guru. Ini harus diutamakan. Ngono. Dadi aja sampai sok kalau enek to segan sing lanang seniman, Sing wedok seniwati kayane mlumpuk. Ku lek tanggapan lek sepi merongos kabeh. Oh iya. Iya. Iya bener Pak? Sing lanang seniman, sing wedok seniwati kayane mlumpuk. Iya lah. Yen Kuwi oke lek pas tanggapane rame. Oh. Lah lek sepi, Rongos ya? Terus sing dibadok apa? Iya. Jajal lek pedomamu piye? Loh, saya seperti jenengan dalang garwane PNS. Mas Puri iki sinden garwane ya Pak Carik. Carik. Iya. Saya itu sebagai komedian. Heeh. Kula niku dadi dagelan. Bojo kula ya nyambutke ning pemerintahan kota. Apa? Tukang Niku copet da- kok? Loh, dadi Wakatibda. Apa kuwi? Wakil kepala. Iya. Lho, wakil kepala. bojo Wakil kula. kepala. Nggih. Wakil Ning gone apa kuwi? ning gone kantor kabupaten. Kok wakatibda ki apa kuwi? Wakil kepala penitipan sepeda. Menika bojo kula. Wakatibda. Layakno anake sing terakhir iki ndase kaya pentil kae. Nyapa kok wakatibda? Aku ki yo mikir. Wakane wong parkir gawe wakatibda ki apa enek? Parkir ki nek kepalane Pak nek ketuane. Lah nek garwane Mbak Puri gajinya jelas, garwane Mas Eko gajinya jelas. Lah bojomu tukang parkir. PNS iki lho gajine piro? Pol yo 7 juta. Nggih. Nggih lho mboten? Nggih. Bojone Carik. Pol yo mek piro pur bojomu? Ora. Ya 6 juta ya mek 8 juta. Nggih mboten? Bojoku lho menika lho. Parkir. Walaupun parkir, Pak. Menika sak ulan, Nggih, nggih. menika hasile, menika 21 juta, Pak. Lho. Parkir ki. Lho nggih. Lho, parkir ki ana undang-undange lho. Lho, iya. Nek ora ana apa karcise kae ya ora iso lho Yo lihat. nggih karcis tapi golek ceperan. Lho,
Kok nganti selikur yuto, Mas? Nyolong helm, Mas. Numpune karo helm-helm. Ini tak kandani. Awake dhewe iki Tapi terus konangan, Pak. Nyolong helm konangan akhirnya dipecat ora dadi Wakatibda. Dadi napa? Akhirnya sak menika nyambutke Nun Sewu menika. Nika wis di kalangan khalayak umum, ibu-ibu sampun pirsa. Ibu saya bojo kula menika sak menika pegawai Bank Mekar, Pak. Weh, Bang Mekar mengembangkan koperasi berarti. Nggih. Untuk bagian humas hubungan masyarakat. Dudu. Untuk mantri. Kak. Tailor Dudu. pelayanan masyarakat. Senes. Lho bagian Mekar ki apa dudukane? Bagian asok, Mas, ben minggu. Wong arepe golek silian yo. Dadi pamer. Mbok panjenengane sekali-sekali merevisi siapa yang diajak. Napa? Lah nek ngeten iki lak ora nggawa asma panjenengan to. Apa teman wong diunggul-unggulke tentekane njor anjlok ngeten iki. Tapi lek digunakan yang baik mungkin yo apik lho, Mas. Ah mboten iso, Mas. Wong niki ngomongane niki ngarep penak, mburine bleset tok. Karo meneh bojomu kok gampang golek silian nang Mekar kok nggih apa to? Lho nyapa ngurusi bojoku sampean? Mergo aku ngerti, dek iki bojomu ki ning mahku. Lho nyapa ning omahku? Wong aku ndek ning omahmu yo ngono. Aku ndek iki yo dolan sampean. Bojomu ki dek ning mahku, bojomu ora penak. Ngono lho. Nalika bojomu dolan ning mahku ki aku weruh bojomu ora penak. Lho, berarti mbok rasane. Lho. Kok merasane piye to? Mbok bojoku ora enak. Lho, seto di larase Lah iya lho kok ora bojoku lek ora penak iki lho. Mergo saka golek pinjaman kreditan ning Mekar, dek kan dek ning mahku. Ya tak rasa-rasane bojomu ki ndak penak. Lho sampean ngomong sabar to. Sabar. Kowe arep ngopo? Kok bojoku ora penak iki lho. Ndek iki lho penak jajal aku lho sapa ngendingi pindho. Loh, Keten lho, panjenenganku nek ngendikan ditata saestu. Piye? Ora penak iki piye? Ngene lho. Karepmu ki ora penak. Bojomu ki mikir suasana lek nyilih ning kreditan Bank Mekar kuwi mang. Wadul ning mahku. Nah, awake ora penak. Oh awake. Lah akhirnya bojoku mulih, wadul aku golek Pak Eko ora enek. Akhirnya aku dolan ning mek sampean. Aku dolan ning mek Pak Eko, ndelalah ki Nun Sewu. Lawange ora enek bojomu mengo. Lah. Sik. Iki gedine lho, Mas. Sik, kowe iki omonganmu piye to kowe iki? Kowe jane kowe ganteng kopokne maksudnya. Sampean benerke Mas. Lah ya bener Pak Eko iki lho. Terus sampean aku akeh dolan mek Pak Eko. Begitu dolan mek Pak Eko Nun Sewu, kuwi lawange ora enek bojomu mengo. Ngono. Sik to. Piye benerne Mas? Bener Mas. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora enak. Lah, sing trono iki awakmu Pakku. Lah iya awakmu. Lah iya. Kowe ki tak benerne. Lah iya aku iki rono. Aku iki rono lawangmu ora enek bojomu mengo. Sing bener ki lawange mengo bojoku ora enak. Lah kok ngengkel to sampean iki ya. Wong sing rono ki aku ngengkel nyambut to sampean. Terus piye lek mengrono piye? Lah iya, lawange ora enek bojomu mengo. Terus bar bojoku mengo kok kapakne? Tak foto. Rene. Kok agak Hello Kitty. Aku ki dadi dulurmu wis suwe. Hello Kitty. Aku dadi dulure Mas Eko ya wis suwe. Lagek. Urung enek setahun. Dulur nyambut gawe kuwi lak ra ngerti. Oh ya. Kula ki dadi dulure Mas Kluthuk nggih dangu. Lek percaya lek karo aku suwi percaya kecilik karo aku. Tapi lek dulure Pak Eko urung enek setahun. Lagek. Oke. Kula niki wong serius, Mas. Kula niki wong serius ra tau dijak guyon. Nggih mek teng mriki tok kula ngimbangi Mas kula Kluthuk njur nglenggahke panjenengan. Lho, mbok lenggahne wong Pak Eko ra iso linggo dhewe sapa. Maksudnya ki nek wis nimbali wayang sing lenggah dalang njur enek dagelan ki kudune ada sinergi tongkat estafet. Nek nggon candi bersih desa sing disiapke apa? Son diunekno, panggung amba disewa. Iki gamelan ya digelarno. Kabeh nimbali para warga, terus nimbali budaya. Lho kurang murene iki apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis pilunas rasa mbok pikir. Mula intine Mas. Wis pokoke bersih desa ing dalu menika ing desa Candi. Muga-muga sedaya warga masyarakat menika muga-muga didohke bilahi cedhake rejeki. Lah ya ngono lho. Ngono Pak. Nanjake ya Mas. Nyapa? Lho ibu-ibu ade orang kono sakmene akehan kok. Iya to. Mula iki kula tak titeni. Nyapa piyayi-piyayi kene iki sik mendominasi dengan budaya tradisi. Karena ini ada palere niki. Loh, larer sak mene iki wis. Loh,
Waler. Pewaler ki tegese Iya. kaya apa ning arene Mas? Ana unggah-ungguhe. Nah, ngono lho. Iya, iya. Dadi kudu ngerti, iki ra kena disepelekke lho. Aja. Sinden ki arep piye-piye disawang nek jaman riyen Mas. Nggih. Jaman riyen wayang kuno. Blencong ki ora enek sing gawe petromak. Sinden ora ngene iki, loro. Ning ngarepe tukang siter. Ya, Terus dipindah ning burine tukang siter. Sebabe apa kowe? Mergo krikete mambu. Wah, Ora, biasa aku. iso. Nanjake ya Mas. Oke, ngoten. Ayo anu bicare tak dijenengi bicare. Sapa? Lho, ya Oh, Pak iya. Kurino ben menghibur no. Nggih. Cintaku sekonyong-konyong kode karo kowe Ayo simpan lembar pacar super resetor aspirator nyetak penuh sentimen siraki cintaku Wangi panjer, botol bensin seliter, motorku tanter-tanter, tak akhiri. Wes, saiki arep ngomong apa karo bicare? Wis aku rasa ngomong apa wong iki sing bayari Ning iki. mamae. Anu Sik, anu aku Mas takon Bro. dhisik bicare. Ya Pak, Jenengan di sini ini kapasitasnya sebagai bicare apa sebagai seorang waranggono? kalau di sini seorang waranggono Pak. Berarti yo enek amplopane no. Oh iya iya toh Pak. Ya aku lek amplopnya tak kei. Dari sini, Lek sing kok butune apa to? amplop. Ha iya. Lah iya amplopnya kok tak kei. wis aja percaya karo kuwi dalang medhit dhewe sak Jawa Timur. Lho, wong ngopi kon bayari sing ngedram iki. Firasat buruk gitu nanti. Oh, udah bahasaku kok. Ucare Oh, berarti sampean ki kene ya Pur ya? Nggih. Aku mau dadan ning omahe sampean kono Oke, ya. Mas Dodo. Ya, alhamdulillah. bojone Pak Carik ki secara SDM, secara IQ, EQ, SQ-nya itu teruji. Asline mbiyen ya si Yohan kuwi ya. Mbiyen ki mergo tresno karo Pak Eko, kuwi mbiyen seneng karo si Dene iki kerep delok. Ngono. Mbiyen sing dhisik asline yo Pur ya. Sinten Mas? Sapa? Mbak Uji asline. Lah ya ora, bocah bagus kaya ngono mosok selerane tuwek iki. Wingko katon kencana, kencana katon wingko. Semakin tua semakin jadi. Loh, semakin tua itu semakin jadi. Iya, iya. Malah enom ki nun sewu. Ragate akeh. Terus Iki lek ra skincare mo. Sing tuwek-tuwek iki ya nun sewu. Wedak Viva Penor 4 5 campur wis cukup. ayo ning lak perawatan mangsamu. Kowe ora percaya, bojone Cariki mesti secara dites. Pemikirannya itu luar biasa. Oh, Cerdas, Mas. Umpamane. Pamane iki mau. Nenano, neno ki tembangnya apa? Tembangnya iki mau lho. Wah, lah bojone cari ya kopokan. Cek, mati Mas ora kopokan. Sekonya koder. Nah, ngono. Ya. Aku iki masih dulur-dulur tapi ya konsekuensinya itu Wah dikei to. Bener lan jawabno diwenehi to. Iya, makasih ya Mas. kudu apal lho, soalnya basicmu sinden. Ya, insyaallah. No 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 neno no. Ngerti aku? Apa nduk? Nyidam sari. Iso ngono lho. Ya. Ngono lho, wong iki kudu didelok. Pinter. Iso ora kowe? Ora iso Iso, to. ngaur ya aku. Nane Sopo kabeh? neno. Ngerti? Nane apa? Capek gunung. Iso ngono lho, Ya. iso. Pinter bocah. Pinter aku. Iso lho ngono. Aku ya iso. Kok iso? Iso aku iso bok kabeh. No ya. neno neno Lah kok bucare lah kok bisi. Apa kuwi? ya pene ta pene. Seruku-seruku bathok ya sok kalau mosok Iso ora kowe? pendengaran Iso tenan. Iso. Ya iso aku pinter aku. Neme. Iso tenan. Iso. Iso tenan lho. Iso kenyak tuapuk ta. Jol sini. Iso. None neno nane apa nduk? Anu, sore-sore padang bulan. Getok. Judule. Tok. Sore-sore padang bulan. Iso foto. Orang ngitung, Pak. No neno. Hei, aja cengengesan. Sing jelas ngono. Iso tenan bola. Iso. Lah ya kuwi. Lah iya. No nen. Apa?
Kuwi wong nyanyi klelep. Kowe iki nek tak omongi lagu ra iso kok iso. Ora iso gudel. Apa enek lagu? Kowe didelok. Kendok tak wae dhuwit neh. Wis to, Omi lomo. Iya, Kowe jawabane kudu bener. tekek ya, Nduk. Tekek. Otok-otok kunine. Tekek. Ya. Nggih, Cecak gede ning tembok. tekek. Ya. Nyamuk senengane. Tekek. Ya. Nih Kluthuk. Oh. Jawabane kudu Pak Jumeno. Pak Jumeno. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Ya. Pak Jumeno. Ya. Kosek to. Sing dadi lurah. Pak Jumeno. Nah, lurahe candi jenenge. Pak Jumeno. Ya. Sing dadi lurahe Carik jenenge. Pak Jumeno. Nah. Kowe duit karo Pak Jumeno milih ndi? Pak Jumeno. Ya wis kene kono ndang goleki Pak Jumeno. Wis kono. Terno le, ben goleki Pak Jumeno le. Ndang mudun arep goleki Pak Jumeno kae dadak Pak Jumeno. blangkonan ki ngopo to? Pak Jumeno 30.000 Pak Jumeno. Bukan ngemis ya. Wah, ra mudeng no kok iso. Saiki digandrung puri. Wah, Oh, tak jak fragmenan iki. Iya. Ya, katresnan karo Dan Bu Cari. Rapo. Menika cocok. Menika Bu garwane Bu Cari. Terus Menawi menika cilik niki Nggih. Pak garwane Pak RT. Masya Allah, iya. Menika garwane Pak RW. Alhamdulillah, iya. Menawi menika jauh rada gedhe menika. Iya, sinten, Mas? Garwane Pak Kami Tua. Wah, Oh iya. kami tua, kami Nggih, tua. kalau Kami Tua. Lah menika Pak Bayan. Alah. Menika garwane Pak Oh. Kepala Linmas. Desa. Iya. Garwane Pak Camat. Nggih. Menika garwane Pak Sekcam. Wah, nggih. Menika garwane juru kunci menika. Nyasini kowe kuwi kok iso. Loh, entek iki sok ben ya sing ngurusi ya juru kunci. Justru malah wong ki lek penak derajate ning ilinga sok ben bakal mati. Justru malah sing ngopeni iki malah wong sing ngene-ngene iki. Malah pinteri juru kunci. Mudin kuwi malah pinter. Kowe kenal karo Mudin kene ora? Ora kenal kok. Juru kunci kenal Ora kenal. Lah lek pengen kenal mati ben didusi kok. Cangkemmu lho. Mangsamu mbok kon mati sih apa doyan apa kok iso. Ning ra apa-apa, Nduk. Aku wong apik kok. Iya. Sok umpama mudinku ngedusi aku to. Nggih. Kuwi mesti batin. Iya, Walah, Mas Jo Klitik biyen dadi seniman, disabuni kon dhuwur resik. Iki biyen sedakoe gedhe karo wong apik, sabuni resik. Iki lak medhit ta. Nggih, medhit. Besok nek arepe wah kluthuk iki jan nakal ramu menom-nomane. Nyabuni kok rai. Mulek mudun. Kok kene suwi, Nduk. Wok. Yo iki sing nakal yo. Akhirnya aku tangi, sabune tak jaluk, tak usuk-usuk dhewe. Lah kene. Iya, asuk Bodo sini ya. sembrono Mas aku. Kowe ngawur kok kuwi iso. Ayo. Ya. Wah nyromoh iki. Ayo. Pamintaku Nimas situasi. Sampai melu campur sari JB. Atut. Omong ono cari kon ngalisik. Bojone kok aku gandeng tangan pekewuh kok iso. Ngapa? Iki urusan Lah terus cari tak urusane. apa ya tenan? Apa ya tenan, Mas? Apa? Biyen sak dereng karo Puri ya. Hah? Karo aku. Masa belajar sebenarnya. Wes jar bocah iki wis cara urip ning dal bulur ro minggu kompo tok. Endinge ya kaya to. Dadine kaya kowe saiki. Dadine kaya kae sesuk nek dicah tanggapane cah. Wis diomongi. Ya. Atut runtut tansah reruntungan Iki lek awakmu wis nyawisi karo iki sok ben grup iki aja Hambang Rasa aja Kusumawardhani. Pripun? Iki sok ben tak gawe jeneng grup Family 100. Kok iso lho? Kok iso? Dulur tok. Ayo mula ora kemana-kemana ngono. Ora kemana-kemana. Dulur piye ngono ya sik petung kok. Ayo, terusno Mas Kluthuk. Wah, watuk. Rek sik ya. Dulu Ora apa-apa Mas Bro. Neng Iya, kene iki milik umum. Iya. Tatanan nggawa tontonan nggawa tatanan. Bojomu lho wong lho.
Iya. Kualik lek sampean cilik bojomu lemu. Lemu. Lek aku iki kualik, aku iki kuru bojoku lemu. Sebabnya Mas? Loh iya, dadi aku lek malam Jumat kaya lombok numpang tahu. Iki ngerti ngono. Ya penak karek bles ngono to. Saling melengkapi. Iya, saya. Kondi mau. Mbah. Kok teko kancane, golek pakar dhewe-dhewe kok. Ing sarina sawa ngine. Wah, diambung tangane. Iki disyuting lho, Mas. Iya, sayang. Aja rene. Wangi lungguh kono lho. Bene pancen tak pameri iki ya. Sayang, Iya, sayang. sampean roh bedane apa lampu karo kowe cahaya? Enggak tahu bedanya ya itu benda aku manusia. Kuwi nek bener ning kurang bener cahaya. Kurang benar. Yen Yang lampu benar kuwi apa? bisa madangi pagelaran wayang bengi iki, ning yen sliramu bisa madangi sakjroning atiku. Wah. Loh, puitis romantis lho Mas Bruno. Romantis ki nek iki karo garwane ki Sinta karo Rama. Sri Depi karo Sanjaidut. Ha iki wong loro sitok kaya penisilin. Ini silin matamu. Raimu kaya domek. Ngono kaya nesu lho. Lah apa enek Mas kaya penisilin. Kowe nek jiko iki karo garwane nggon Malawapati Angkling Darma karo Setyawati. Nek nggon Ponorogo kuwi Dirmase Broto karo Cempluk Warsiah. Nek nggon Banyuwangi ana Sri Tanjung karo Sida Paksa. Lah nek terus iki karo sampean jajal. Ayo. Loh. Ayo delon. Lho kaya Kumajaya karo Komodo kuwi. Mangsane. Ora. aku pengen ngrungokne suara. Rasa dianggep omongane wong loro ati kaya mangkono kuwi. Aku trawis loro ati kedhek ini kok. Terusno diajeng. Ayo. Wek. Kapok kok kapan kowe? Untung bojone Dik Kuri iki sabar. Aku iki tresno banget karo kowe sayang. Semanten ugi King kowe kula, sosok Mas. kursi ijo iso mencolot ning das barang. Kula nggih tresno kalih panjenengan. Tenan lho ya. Saestu Kang Mas. Tenan lho ya. Nggih. Aja ngapusi lho ya. Boten Kang Mas. Aku iku uga tresno banget karo kowe. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba kowe sayang. Saestu Kang Iya. Mas. Lho, Nyapa? rasa rondo. Ngapa? Ketoke sing bocah wis greget-greget. Kae sliliten. Iya. Ora kono mangsane. Lamun adoh caketing ati. Angel lho geceng kok ngene iki ya. Kuwi nek ra cengkoke wong kaken kompor. Ra nek gembos tok isine. Beh, Jan. Terus diajeng. Yen cedhak tansah ulat Sido hasih Sampan karo Pak Carik ditumbasne kendaraan apa, Nduk? Kalau ditumbasnya pickup, Mas. Kayak wedhus. Aku kok nanti ditumpakne nek buri lho, Mas. Karo bojo aduh. Ora. Wes sik kaya apa le? Kaya anu Mas. Aku ditumbasnya pickup. Lah nyandi-nyandi aku diusungi ning buri kae lho, Mas. Karo bojomu tumpakne pickup. Tumpakne pickup. Tumpakne pickup. Aku nunut ya, Nduk ya. Tak kira arep ganti mbok tumbasnya apa. Pickup ki dienggo ngemat apa? Dus. Ah saiki tak takoni. Jajali kowe ngerti wedhus to? Ro, Wedhus ki lak ana lanang wedok. enek. Jur kene umpama berbagi cinta ngono nek sinisian utawa ndum rasa nek cium-ciuman. Iya, iya. Kuwi kepiye wujude wedhus ambung-ambungan? Ya mawon ngene lho. Ah, berarti ora ngerti ilmu kehewanan. Ngono ya. Apa, Iya no. Oh, ngisi ngene iki lho. Wah ora iso. Lah piye? Wong ambung ki mesti
Nggone Lah, ning pipi. Nah, pipine wedhus ning ndi? Ning kene. Ah, salah. Lah ndi? Pipine wedhus ki ning kene. Lah kok iso? Wah, kowe ora percaya rono, jajal. Kowe madhep rene sik to. Kene. Ten penak. Lah. Kowe lak ora tau ngerti to wedhus ambung-ambungan mbek. Gak tau ya. Mesti madhepe rene. Yo, mbek lah. Kowe wedhus? Yo. Wedhus sikile piro? Sikile papat. Nek wedhuse loro Wedhuse loro 8. ora iso. Yo papat ping pindho 8. Wedhus iki lek loro sikile 6. 8. 6. Kok iso? Bar ambung-ambungan ngene wis mangkring ngene. Dadi Lah kowe lo wedhus nek arep ngejak piye? Kare ta? engko tak jajal nak tekok lek dul aku. Oh no. Pindha mimi lan mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Terusno diajeng. Sito asep Hei, Puri. Anakku Pulung Sari. Kowe ndak domo-domo ndak kudang-kudang wis ndak dauke marang putra Adipati. Ya gene kowe entuk Pangeran Tirtakarna, Apa kuwi, Mas? Tirta karena gundulmu. Apa kuwi? Tirta ki banyu karena iki kuping rumah sama aku iki pangeran kopokan ya. Enak apa Tirta karena pangeran kopokan. Lah, karepku ya ben koyo toprak ngono to. Pulung Sari. Inggih Rama. Pulung Sari apa to, Mas? Pulung Sari anakku. Sampeyan dadi apa? Adipati Wijaya. Saka ngendi iki? Loh, Sik digolekne wilayahe. ya wis iki nggon pranatan ngono. Ayo, putraku Pulung Sari. Inggih Rama. Rama lak wis nate matur, aja nganti kowe cecaketan marang pangeran siji kae. Kae ora kena kanggo bebrayan ya bocah. Kula tresno saestu Rama. Tresno ya tresno nanging kudu sawang sinawang. Ngono, kowe ora entuk. Yen kowe ngandel apa sing dadi ature ramamu kudu manut marang Rama. Kula sampun tresno saestu Rama. Piye? Kula mboten saged pisah Rama. Ora kena. Rama tetep bakal cukeng marang apa sing dadi piadeke Rama. Mboten Rama. Eri, Nggih, Pak. hei, Nggih. tunak. Hei, Rene. Ora duwe tata krama subasita sopan santun. Yo gene ning ngarepmu ana Kanjeng Adipati. Klunak klunu. Yen pangapunten. Mbok anggap papamu aku. Yen pangapunten. Pulung Sari. Inggih Rama. Hei, Rene. Kowe kok ngetot iki nyapa? Hei. Ora gegijakan kowe. Sugih kendel Bondowani kowe wis wani nresnani putra Adipati. Kula tresna sangat kalian putra-putri panjenengan dalem. Piye? Tresna sangat. Balenono kandamu. Kula tresna sangat kalian putri panjenengan. Balenono kandamu. Kula tresna kan putri panjenengan. Aku ora setuju. Hei. Apa yo nganti aku kelakon duweni putra mantu sing kaya kowe? Ora ngerteni apa sing dadi kekarepanku. Ampun Rama. Kowe ora perlu melu-melu. Nanging kula menika tresna sangat. Kowe wong gunung, Nggih. lungguhmu dingklek. Ngombemu banyu blik. Lampumu nggih ublek. Yo gene nresnani putrane Adipati. Kowe apa ora nyawang? Kowe rasa melu-melu. Rama rasa ucuk yen nganti kowe bisa sesandingan marang. Ayo, kowe gelem ngale ora? Kula mboten saged. Gelem bali ora? Mboten. Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Kowe gelem bali ora? Kula mboten. Gelem bali ora? Suwiken. Aja mbok weni welas. Rama wis ndawuhke marang kowe. Kula tresna Oh, sangat. kowe sing balik. Gelem sumikir ora? Kanten
Gelem langsung mikir ora? Aku dadi bapake. Piye to iki? Pak aku. Kok njaluk bapak Piye iki to? piye to, Mas? Karakternya pancen yo ngono, bapak iki Pulung keras. Sari ki ora disetujoni. Ya terus aku dadi bapake. Kowe Oh, bapak. sampean dadi anune pacangane Pulung Sari. Oh, sik jajal Pulung Sari. Nggih. Kowe bapake. Loro kabeh bengi aku. Aku Mas. Oh nggih. Bapake aku. Kakang Mas, Adikku Kira-kira. bocah ayu Pulung Sari. Rama mboten sarujuk. Kamu kok kula sing batin ning panjenengan. Rajin dase. Rokok. Adikku sing banget ndak tresnani. Inggih Kang Mas. Ing papan kene aku minangka dadi sedulurmu sepuh, sedulurmu tuwa. Gantine Kanjeng Rama. Ing kamangka Kanjeng Rama nalika semana wis kapundhut anggone lenggah dadi adipati banjur diteruske marang rayine Kanjeng Rama. Njur saiki nggon pranatan ora duwe wicaksana, aku sing bakal genteni ramamu. Nduk. Inggih Kang Mas. Inggih. Apa ya kowe tidak sia marang Kanjeng Rama? Ganti ta. Inggih Kang Mas. Kudune Kanjeng Rama ngerteni apa sing dadi kekarepamu, apa sing dadi angen-angenmu ben kabeh kuwi iso ndadekke swasana sing kepenak. Rama mboten sarujuk, Rama duka. Kula malah dipendak sia Kang Mas. Ditundung minggat Kang. Piye? Rama, kula ditundung minggat. Kowe tunduk mikir, aku sing dadi musuhe. Ceritanya ganti ini. Yen samongso-mongso Kanjeng Ramamu teko, Samongso-mongso. aku sing baki. Yen nalika mbiyen Kanjeng Rama sing lairke kowe lan aku, Gak. banjur iki ora tono sambung getihe marang awake dhewe. Inggih Kang Mas. Assalamualaikum. Hop. Badhe darani mebel. Loh, iki ora sing nundung minggat. Kowe Yo iki Kanjeng Rama Kanjeng Rama iki. sampeyan dipenehi kapitayan marang Kanjeng Rama ku mbiyen kon nglenggahi kalungguhane ana ing kadipaten. Yo gene Lah, iya. beda ana ning kebijakane sampeyan. Lah ya aku mek ngetoni cah-cah gitu. Lah kok iki sampe tundung minggat salah ae apa? Lupute apa? Ya ora salah jane. Lah gene kok mbok tundung minggat. Ini. Sampeyan biyen dadi apa? Diunggahke derajatmu saiki malah kan. Hei, kowe dadi apa? Dadi apa? Aja kemedel sampeyan. Ayo, sampeyan lho. arep mati piye? Heh? Ayo ngomong, kae adikku kok Ayo. mbok sia-sia. Salahe apa? Salahe apa? Ganti. Loh, Aku tak dadi Pulung Sari ya. Pulung Sari wedok. Ben aku wedok wis kita golek aman ya aku wis. oh ya wis. Dadi Pulung Sari aku. Kok ora tau bener Mas aku dadi apa-apa. Ya. Pulung Sari aku. Ramane, Kepiye bune? anakmu saiki wis ora tau mulih. Waduh. Sik. Pancen nalika semana ndak kudang, ndak bopong minangka bisa neruske ana ing palungguhanku. Ya gene. Sliramu ora bisa ndidik marang putrimu. Saged Ramane. Banjur Bocah nakal. Ora kena diomongi. putrimu ora kena dikandani. Inggih Kang Mas. Putrimu ora kena dikandani. Boten kenging Kang Mas. Ayo kudune lak manut marang ibune. Enggih, kudune mekaten lah. Kenyataane ngoten niku. Kuwi apa? Kuwi ketoprak kok kenyataan iki. Wis meneng to, sing penting iki gaseh ngono. Dadi kenyataane ngono kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya. Nggih. Yen kok ora kena mbok kandhani, cukup pun Rama sing ngandhani. Inggih. Nanging ora tau bali. Boten nate Bengi kluyuran. keluyuran. Klambine kepiye? Klambine buka, roke sakmene, Kayak main- dodone dibuka. Kayak- Pripun ngoten Lah niku? pika, kok
koyok penyanyi sing viral Mayangkara Dengi tapi. Ya. Si. Anakmu. Lah kayak kledang-kledang kayak. Belum. Yo. Ya. Jebul kaya mangkene kedadiane. Nggih, Kang Mas. Wah. Utami. Sopo? Utami sinten to? Loh, kok Utami jeneng ngawur mawon? Putriku lan putrine ibumu. Kok ngawur jenengan? Tak jenengke Sri Utami. Sri Utami ini kok dereng dugi. Lho, kula menika garwane Kamto. Ora melah. Ya. Ya. Coba. Mbok yo seru. Romelah. Ayo lek wani duduk ndasku. Aku romlah lho. Senenono, Dok. Putrimu senenono. Kowe iki wis tak kandhani aja ngluyur ae. Karo ibune kono sungkem. Nah, Kowe kuwi wis tak kandhani, Nduk, aja ngluyur ae. Umpama dolan ku ya aja nganggo klambi sing metetet kaya kurang bahan. Mosok ge mlaku-mlaku ning turut dalan nganggo klambi sing dodone kebuka. Roke sakmene kuwi kira. Aku kerja kelompok, Mbok. Ya terus irung iki kok disuntik kaya ngene iki. Terus apa janggut ya ngono. Terus disuntik kabeh iki ditarik-tarik di karepmu ben ngopo to, Nduk? Kok kaya ngono kuwi, Nduk? Ibu lek ngomong wis bola-bali ora usah aneh-aneh. Dadi anak janggute disuntik ben ngopo? Sik. nyapa? Masa bojone carik tangane pusing iki koyo. Oh iya. Goblok. Kowe ulu. Ayo. Iki nek dijak apa ora iso. Iki mang anu Mas, sekilas cerita keluarga, ngono lho. Bareng aku dadi romlah lawan nyapo-nyapo. Wani kok golek wani. Kowe ngawur kene isuk mepes nih iwak. Ditembangnya Mas. Siap. Oh, tembangnya apa Mas? Loh, rame duet bareng janda baru. Janda Pas baru. belok, yo. Neno ne. Yo. Awas, Pak. Yo. Yuk kanca-kanca siap. Yo, dadoske Mas. Yo, duete. Hey. Mas Luduk jajan. Kualat we. Kualat karo rombong. Deg-degan dek. Deg-degan jantungku deg-degan. Dari aku krungu kabare. Ora aku ranga. Apa bener sliramu wis pepisahan. Raja ndek. Teratapan Mas. Mas Luduk. Sempatan Mas. Oh. Pisan kas Mas. Pisan kas Mas. Ya. Ora. Ngopo? Kalau mencolok divisi mencolok to, biasa kok tanggal kok biasane. Oh. Didudul. Oh, mak. Lekak ngono ya. Kuwi tak delok, dek kan rada nyeret sithik. Iya. Teratapan jantan
Oke ayo gendang opo. Sabtu dek malame minggu dong ayo dadi kandilane atiku. Adak-dakan adak-dakan jantungku deg-degan ngawitane aku krungu kabare ora ngono aku ra ngerti wong apa bener sliramu wis bepisah. Dadi kandilane atiku. Apa-apa ki nek wis chemistry Oh, iki iya, iya, penak. iya. Ngono. Maka anggar bendina pedok ini. Ya, anu dengaren kendangane kandam kok penak ki. Wo cempo sing kendang cemple. Oh, kancaku. Cemple. Sandengku Mas iki. Cintaku Sekonyong-konyong kodel karo kowe. Ayo. Paribasan durung ndemo wani padel modal bensin seliter motor putar standar tak ampiri ayo tak cak muter-muter. iki waranggonoku terbaru Mas. Saestu, Mas. Urung pernah Memang melu. saya itu yakin terhadap penjenengan bahwasanya jenengan itu selalu mengangkat generasi-generasi waranggono yang tulung aku. Iya no, Ingin iki saya urung ngoten, Mas. urung tau neng gen wayang ya Dek ya. Kan tahu. Iki biasanya nyindeni tahlilan, nyasinan ngene iki. Awur kleru iki. Tanya siapa? Mas Mane sapa lek Cahyu? Dipun tepangaken nami kula Restu. Oh, Restu koyo jenenge bis jenengmu ya. Nggih. Restu ki Iki lan. duwe dulur. Pangi. Apa? Pangi kernete bis pelita lho. Golek mayang. Oh. Iya sing. Kernete Iki mau neng pundutan anu tuh. Saka Apa penjen. Bapak Ika?
Ya ngono lek ngaturi aku bopo ngono ya. Suarane kayak tauruh. Kowe nak Kayak serak-serak basah. Judule Pasaran nih. ya Judul apa? judule sate anu kok sing ngersake Pak Seno Sate. Oke. Pak Seno sate. Pak Seno Sate iki nyun lagu judule Sunduk Sate. Judule Sunduk anu ninggal katresnan. Oh, ninggal kata. Ije, siap ninggal kader. Sakit ya, Duk ya? Restu ya? Insya Iya, Allah iya. sakit. Jajal saiki dijajal dhisik. Kendangane ngangge kendangan jaranan lho kowe. Nggih. Awakmu kan kondang tukang jaran to. Jaran. Iki tukang jaranan lho Mas tak Oh, juga. alah. Ibu mawon kula mboten. Bojone Mas Kluthuk ge tukang jaran no. Oh Dek nggih. iki numpak jaran lagi metu ke panggung Langsung langsung mlebu mudhun. rumah sakit tok. Sebabe Lah, telusupen gedek. punya tuh jaran. Ayo Jal, pengen robah ya awakmu aku. Yo. Lah mau kemalan aja mung ning ngisor ning dhuwur panggung kudu kemelalet. Ya, ya. Jan Kang Hasim nek golek sinden sok pinter-pinter. Iki sing golek khusus aku kok. Oh, iya, iya. Liyane tak sortir ndak oleh. Iya, iya, iya. Iki kudu golek aku dhewe. Wis aja rekor borong le. Iya. Kok kayak wong iki ketok lho. Iki sing ngejak sapa iki ketok. Sinten? Manajer iki sing kene. Sinten, Mas? Mesti ketutne ya. Sinten? Agung lho. Dadi Ayo Jal. Iya. kakangane dik. Nangis sakjroning Nangis sakjroning atiku. Ayo. Nalika sliramu Hop. Ya. Bocah iki sumeh mesem. Demen. Oh, iku sampe mesem terus kok gendeng kan kuwi. Ya mboten niki tasik waras nggih Pak sekolah. Parah. Iya. Rong jam iki waras baru gendeng. Loh, lek gendeng neng budaya ndak apa-apa, selalu ngudi. Ngono. Dom iki balik tahun 2012. Sindenmu enek sing jenenge Yosi wis kaya iki. Ah. Suarane persis lho. 2012 niku kula tasik lahir, Pak. Oh iya. Raine resik gitu sing ngir. Bisa tak golekne pemutih kowe. Ayo terake. Tinggalkan terusan. Ya. Ya. Loh, piye ta? Maksudnya Mas. iki apa? Mas, awake dhewe nyambut gawe wis pirang-pirangane taun. Aja ngono caramu, Mas. Kowe nek gak seneng melu grup liya, Mas. Maksudnya ngene. Ya. Langgam biasa sing pertama. Hop le, hop hop hop. Jaranane engko sik langgam biasa. Sing salah ya sampean pemimpin atau latihan. Ora usah dilatih, bodho ngerti kok kuwi. Padha ngerti. Alah alah, asine ya omong tok dhuwit mangan kuwi. Ayo datrake. Ya. Diwiwiti saka origine. Net not. Ayo. Oh, kuwi rebat to kuwi. Ndak. Yo pakai awake.
kasih. Yo, Terus ke Mas. siap. Jaranan Jarane jalan keci. Dinda Mary sama Nia Aprilia. Sing numpak sing kine. Dinda Mary sama Nia Aprilia. Yen kayak mau anak-ane Mas. Nggih. Iki blantungane. Iki mbok-mbokane. Iya. Junior kali senior. Heeh. Lagi sing kidul dhewe malah kayak pasar melarak no. Ora iki Iya. kernet kol soko. Niki jenenge Dinda Asmarawati. Oh Dinda Asmarawati Iya. nggih. Ingkang menika Mary Tobrut. Metobrut. Ingkang menika Mia. Mia Anjasmara. Mia Aprilia. Mia Aprilia. Kok ganti-ganti jeneng kok. Weh kok nek diparani jaluk sumbangan tuku klambi sekolah. Gak. Iya. Aku pengen suaramu bertiga. Bertiga iki suaramu dadane siji, lek dadi siji engko dadi awakmu koyo wong keleng-kelan ngono ya. Nggih. Tembangnya Sumanding. Hmm? Sumanding. Sumanding api-api iki. Jogetan sak suaranya harus sama. Nah, yen iso sampean atraktif nduk, mergo kan ndeleke Pak Eko mesti kan kompak rame. Yen iso sampean ki atraktif sing sitok menek terop karo menek rijing dadi ya. Sampeyan ngerti Sumanding apa ora? Sumanding ki alun-alun kae kauman. Kae nggon ngulon sithik. Sumanding terus lagi Sumoroto lah ngono bablas. Bakul pecel teri. Ayo diaturake. Pengen tak delok obahmu cah telu. Iya. Ya. Ya. Wis lurus apa rong sape iki? Sap. Terus. Siap, Bro. Sing nyiapne bayo aku. Oke, Pak. Ya jal siap dhewe lan Bro. Ayo jal, siap Bro. Sing Siap, Bro. Ah, terus Lencang. Samping endene ya. kencang kanan. Lencang kanan. Gerak. Wis Wis ben. ben. Ora cecek-cecek. Ya Lakon ora. lamu ki bayar apa? Wong iki wis SMA ora tutup meteng kok. Ora ya pangamut. Ora sang gawe basa Indonesia yen ora paham. Coba bae. Kok Yo. sekarang. Ayo. Syoko, masuk. Apa? Ma kita. Jaranan iki. Jaranan, apa yang dadi? Ora. Dadi ngruwek. Syok. Grup. Awas. Ngempet. Apa kuwi? Lengan dilempit. Wah. Nah, ngono lho Jawa. Ngen ceng. Apa? Tangan kenceng. Kencang kanan. Nah. Ayo, Dok. Nah. Ngempet. Tangan dilempit. Ya. Awas. Ringak. Apa kuwi? Rai ndangak. Oh iya. Nah, pas. Nah. Ngan gem. Oh, tangannya gegem. Ngan cu. Tangan maju. Ayo tangan maju. Ah. Cideng. Apa kuwi? Driji ndudeng. Ya. Nah, ciburung. Apa kuwi? Driji mlebu irung. Apa eneng kok barisan? Oh, yo. Barisan apa? Yo, semanding. Yo, diaturake. Oh, iki arah krungu aku nek iki. Oh ya. Kaya. Kaya. Sen bulan kekacare ratri gurit jagat
Saestu. Mas Ridik, Dawuh. Mas Utuk ini sampun sawetawis sangu nggih Mas. Gojek geguyunan. Nah, niki. Ya. Kula nggih namung damel pepenget mawon Mas. Pripun? Kanggo pangeling-eling. Ah, Muga-muga awet dhewe golek ngilmu kena kanggo sangu. amin. Ingkang baku, bahasa-bahasa yang baik, bahasa-bahasa yang bijak, monggo kita tanamkan dan kita berbagi ilmu. Mula aja rumangsa sugih ning ngelingono nalika prosesmu mbiyen iso sugih. Iya, Mas. Aja rumangsa duwe ning ngelingono nalika pas mbiyen sih ora duwe. Aja rumangsa dikenal ning ngelingono nalika mbiyen sih urung akeh sing kenal. Amin. Mula ngen dalu niki kagem warga masyarakat Candi, Nggih. insyaallah menika gelar budaya ing samangke tetepa pinanggih Rayu Wilujeng Widodo tebiaken rubitonir ing Sambikala. Mbok bilih wonten kalepatan kula panjenengan nyuwun agung Isi Samudra Siap. Pangsama. Siap. Insyaallah sok kapan-kapan panggih malih. Amin, amin, Mas amin. Luduk. Kula tetep bos muga-muga sing nanggap selamat sing tanggap selamat monggo tepalu selamat sing dodol selamat sedaya pinaran selamat berkah barokah sing bisa Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggih sedan malih. Dereke, Ayo dereke. Nduk, terus ke laku aja nganti ninggalke kawas padan.